Blekeduk, gak blekeduk. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok menggo blekeduk saduli to lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah, sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak medeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora ning kene papan wong neter Kanjeng Jayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora rak boyong nang negara Ngastina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo ae. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri ya wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik, dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Nah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tanah ayo. Nendi wong neter Kadegayan. Ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pampane wong neter Kadegayan? Ning njaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu njaba e. Aku ora maksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak boyone negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa nglakon kowe bakal tak ruda paripeksa. Mangke riyen. Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal-babaling nepsu. Wong kula emoh kok mangpeksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon ki adile dilakoni. Penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangal. Ora sakokean gunung tanpa guna. Wase kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Begawan Durna, ngerti ya? Yen to Karang Kadempel iki wis akeh banget para Sata Kurawa. Oh, Kurawa sago bumi angus Karang Kadempel Semar Badranaya. Bagong ngarep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembug sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marai emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketapke bumi angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sakarepmu, sakarepku ya sakarepku. Do meneng sik, aku tak omong sik, rasa do teng brengok. Iya. Dur. Loh, ora basa karo aku. Sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak boyong negara Ngastina. Negara utawa Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembungku sing endi? Rumangsamu apa anggepmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel ki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki
Linmas Karangkadem. Iya aku nek ra tuku rokok sik. Hai, sengkune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karangkadem, maka wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong, kowe asa cerewet kowe. Nek rawani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandhangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padangane apa meneh? Rumangsane. Kowe ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wus. Aku ki pendhita, kowe ngerti sing ngomong kowe iki. Tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Neng ngono wis pancen wani karo Bakal Durna. Sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono Cetha Bagong sing meparangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Badraya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal meparangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karangkadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karangkadempel. Ora ana sing iso meparangi karo kowe kejaba namung Nalendra Malawa Pati Prabu Angling Darma. Wedian. Cah nek wis muni ngono kuwi ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blekedhuwek, gak blekedhuwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok menggo blekedhuwek sadulita lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah, sampeyan ngopo? Loh, nek ngono kowe wani karo Bakal Durna, sing tak wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Bakal Durna. Ora ning kene papan wong neter Kanthi Jayan. Kowe iso ngalahke Bakal Durna, bapakmu slamet ora rak boyong nang negara Astina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo ae. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri ya wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Nah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tanah ayo. Nendi wong neter Kanthi Jayan. Ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pamane wong neter Kanthi Jayan? Ning njaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu njaba e. Ayo neng Pratan Karangkadem ayo tak jerake lengkane. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem eneng kuwi mesti gawe geger. Kabeh perkara ki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere ning Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Ngono, nek ora ditandingi sampe nake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar. Nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? 100 wae. Ayo mesti 100. Oh, nek 100 kokean. Ha piye Pak Tro wangi tro? Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon wangi. Reng ayo perang reng. Ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, kowe ora omong tro. Kurawa 100 to 100. Waduh cilaka iki modar iki aku. Ha sakarepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man, wonten dawuh. Kowe sayang karo aku ra, Man? Nggih, kula tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu ning taman
Saka inggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kelingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ra papat. Inggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathokmu nyoki beda karo kathok wong. Kathokmu nyoki bolongane telu. Inggih. Sing mburi nggo buntut. Lah inggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi iki bolong, mongko aku ra ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Truk. Iso kenceng kae. Ora njarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih. Ira merek-mereke krokodil. Inggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang memandang para sata Kurawa dumugi negari Pancawati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Mbak. Nek pancen tenan mangkat awan. Nggih, ngestaken dawuh. Kelurahan Semar kula badhe mbelani Kelurahan Bagong menawi para Kurawa badhe damel geger Karang Kadempel ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara inggih pun senggono. Sing ati-ati ya. Anoman nggih ngestaken dawuh. Maksudnya planning nggo duwe pikiran kedepane iki piye, duwe gegayuhan to rencanane iki piye ngono. Ngene nganti Anoman kalah kowe sing tumandang. Oke, tak lakonane, tak labuhi pati, Pak, rasa kuwatir wis. Nang nganti Anoman kalah karo Kurawa, aku sing methuke. Rasa kuwatir, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono kuwi sing tak karepake. Karang Kadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonamu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana engkeng iso ngidak-idak Karang Kadempel. Siap. Aja kok ming lara, nek perlu mati tok wujudi. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tenjang mencelat ora. Iki sane ming mongan-mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Nah ya wis njaluk kerokan di sing njaluk paramek di sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Ha ya wis ben karang yo garing ngiringke kok ya. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Petro. Nom-noman Karang Kadempel dilumpukke ora usah melu-melu ndamel kesempyo ing Aradan. Men dirampungi karo Bagong. Nun nggih, ngestaken debau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten griya, Pak. Iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni Ndara Gatotkaca. Lah ra ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Iya. Petro karawitan Karang Kadempel wis samapta ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gending Setyatuhu. Audu. Setyatuhu dengkulmu melocot kuwi ora. Durung mulai rimbuane kok Setyatuhu. Santi Mulya. Santi Mulya, Tru. Buka bunang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo. Tolele. Ndololet e. Ya mangga ya. Karo kene iki bapak ya. Kalau aku arep boyong karo bapak ora masalah, pate sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa. Sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki ndi-ndi nek perang mesti kalah. Wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan, Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Mun
aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Weh, mburimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledekmu nyok. Lho, ledekmu nyok. Iki ngerti apa ora? Anoman, ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nggawa, mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau, iki Ijen tau ya, Man. Sampun ate. Kondang Gembong Mangleawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya, Man ya? Nggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis tak meneng wae kok iki tak gawe lakon nek. Oh, nggih, nggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsuh Anoman, jagoku mungsuh jagomu, botoke gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku ming nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula atur seminggah kula Bagong Padi kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatoki ae. Mbut ora. Yo satu-satu mo. Ora wani kene. Canggleleng tengok dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerek nggih. Kowe ke Surtayu maju jotos raine dis ngono nggih. Ayo gek minggat kowe. Iya. Patih kok diinggat-inggatke ra. Apa iki ngaran Anoman? Nggih, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika kowe isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Sengkuni para Sata Kurawa mlayu badhe njajal kula semanggaken. Surtayu aja kaya bocah cilik, aja meneng wae. Iki tandang ana. Anoman ora minggat pecah siramu para maju legane atiku Raden Surtayu. Rasa pamer.
sirahmu. Sa. Oh. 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 Ah. Waduh. Waduh mati ya. Cocok tumbak jebol dadawak. Wah, mati. Oh, what? Mbak jebol dadah mana-mana. Nginjen apa? Nginjen cangkemmu. Kok iso cuwis. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Ku carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur.
Nggih. Tekone. Nggih. Terus Sebul. Ngono kuwi. Nggih. Kaya kowe kuwi. Nggih. Lho. Kok malah singsat? Le nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso Man. Pengen saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kula mesti gila kabeh. Tegesipun Kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kula mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. mengke sampeyan jijik. Ora wis. Purun Gelem. mangap. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Iki. Rada abot iki ya. Ngapae? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mengap. Wah. Mau anoman ora ngono. Iki syarat. Gawes. Maaf. Waduh. Kaya ditapuk iki. Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Lek ngulu kaya angil kae ya. Sebul. Nah, ayo terus. Terus, rono kabeh. Aku ora muni. Coba ngono. Aduh. Kena balik ke sithik. Mangap. Kuwi ya pembalasan. Ayo kok. Udu tai ya. Jadi lek. Wah, oke iki ora apa-apa. Oke, Ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoke tapuk lho. Dilek. Piye? Ndono kabeh. Mulai iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedhil ora. Sithik, emah. Ngendak ora iso mbeker. Waduh, edan mencolot barang. Ngapa cangkem dingake? Lek tuku sempritane ndi? Hah? Lek tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ning iki pancen ajajine Anoman dikake aku. Oh, carane Maaf. kurang ngombo, cangkeme ming cilik. Komen kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek oke ya mbeker nang sithik mung cedik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil.
Kupil dengkulmu mlocot ki ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, Amo Suramrata, Jaya Mrata ing Banten Padaya. Candak ora we. Kok mlayu ngopo Ndara Gandrugati? Aku wegane muncul kowe. Aku meneh muncul kowe. Nek ku tekan Karang Kadempel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu Genderuwo. Genderuwo kalau bojone Slimbit. Bojone Genderuwo kuwi peri. Kok cethok ere. Tenan yakin cumbah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek ku mlipil-mlipil metu calean nganti diwedeni Genderuwo sing Slimbit kalau bojone jenenge ayo. Kuntilanak. Wah. Diplesetke. Anane kula saniki gelute musuh kula. Aku mau nek gelut musuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Apolo nang kene. Oh ketel paksa iki aku. Ya. Ibandanganku jeblok jadamu. Waduh. Ya. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Ya. Matek dening aku. Ya. Modal we. Modal. Remuk we. Remuk piye isih ngadeg kene kok remuk. Nggawa gaman. Kowe kok ampuh to lho. Lah jenenge anake Semar kok ora ampuh ki ra yo ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu dini. Bacok cilahmu tibano. Pucakaku Kiai Bendo. Iya. Tahu tanggo nyolong kambil ping 3 lakunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Cilah tenan. Apa ki cek ketel? Ora ngerti. Aduh. Glaji silahmu. Tibano ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal semplot cilamu. Dia. Tiban cetok. Ya. Pusakamu aneh-aneh to. Aneh-aneh aku pusakamu nek golek tumbak. Oke, kancane. Kelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tahu nggo mateni tukang ping 4. Ya. Edan apa-apa. Tukang ora salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang. Tapuk Kiai Dai Matu. Sandal jepit iki lek kunjup ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Matek dene aku. Kowe. Iya. Edan. Betul. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebaran. Pangelan Pati Ngastina Halya Dulma Gati pelangane Pocot-Toto kulune nganti kala-kala Petra wilang bebaran. Ayo. Diplecani piyai Petalangan cemene akae nang nganti aku kala-kala kowe wilang izin mulane negara ngajil.
mati kula Man. Anoman pancen ampuh tenan boten ming klebanen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula Man. Anoman pancen digdoyo. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mere-mere kula dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pecah kula Man Anoman ngamuk. Napa ya Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama uduaku wis sirna margalayu, gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cing calaman. Niku pancen hukumane cing gawe ulik. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe. Kula nyambut gawe kok kulang duwel. Kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae sampeyan. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-ngomong niku kali laine lho. Aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang ngicol. Tak kira lanang lho. Tak kira wela, paman cengkuli saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Bewoken bukan. Walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Mati ya. Nah, Bagong kok iso mbeker. Lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk kok dudu. Piye, nyata teng Anoman gleleng. Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayal lho. Pak cuplek mripatmu kowe. Ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi Giralo. Apa? Terus? Kedak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru Giralo. Omong kleru. Gorila. Ayo, utu Giralo. Gorila. Kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Hah? Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Sampe naik dhewe mulih. Kena mulih ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru ya. Kowe iki ora edan lho, Gang. Aku ki Pati. Weh lah malah marang krek mati. Iya ora. Ora mak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya padahal. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru ngono ya. Jan isin aku. Aku ki isin, Gang. Ora usah isin. Antel mencelat kowe.
iya sengkune dalem Pak Guru kelas piro Lik Pak Guru kelas 3 lho ora munggah ping piro mboten munggah ping 6 apa sebab ora munggah ngincen roke Bu Guru kurang ajar ya murid kok senengane ngincen roke Bu Guru rok di PP Pak Guru oh kita apa senggune kita jepitane senggune dalem Pak Guru iso nyanyi saged Pak Guru senengane lagune sapa Roma Irama sama Roma Irama coba nyanyi lagu Roma Irama saka kene tekan kono rombongan kula wong anggere mantul tak bantem bataku siramu lagune napa sakaremu sing tak apalke piano apa kowe apa ding dong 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 ding Pak Guru yang ini apa namanya dusel Pak Guru hafal kurang ajar kalau Pak Guru kok sembrono ayo mlaku rono karo nyanyi dusel Pak Guru yang ini apa namanya karo joget dusel Pak Guru yang ini apa namanya wah gue mandek bantem we beri pelajaran baru memang kau muridku yang nomor 1 yang ku sayangi selama hidupku Dik Pate main-main Dik Pate pripun sampeyan niku patih lho kok dadi omongane kaya ngono nyanyi-nyanyi terus dan niku anggepe kula ra isin lho kula niku kanca sampeyan ados kono ngurus tekan karang kademen niku ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku dimresani bayake kok piano piano main-main piano Dik Pate ora isin-isin kok sama niku Pate pangkate dhuwur to negara Ngastina lha kok dadi nyanyi sarepe dhewe bermain diringi Dik Pate ampun kaya ngoten lho iki mesti vokal gawene para ponokawan piano main bermain diringi dengan piano bermain diringi dengan piano ding darang ding darang ding ding waduh keyboardnya Yamaha iya hei sama wong tuh nopo bocah gerangan kula tekan iki mergo melu sampeyan piano kula diloke wong akeh niku nganti isin ora penake dhewe ora piano main-main apa dulu kok melu-melu ora ngerti dodo sering perkara kok melu-melu yang ini apa namanya dosa ini panjen Petruk pono kawan sakarepe dhewe piano main-main piano wah keparat canda dadi ngono Pak
truk joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sarwu. Joget ki ora ana aturane. Saman mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Saman mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Nyo. Wong kendel niku enten iki. Mangane teko. Lu antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane. Nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur. Nyo. Nggon mburi ya kena. Nggon dada milih ya kena. Nyo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau joget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Maling guyu ning cantil pisan modar ra isin. Ya celekit suaramu. Nyo ayo. Buri kok piye nyo? Iya ya wani name koyo ngono. Nyo ayo. Oh buri kok piye ayo. Lu kok ming gelis ya ben. Kaya kula niki nyo dimate. Buri kok piye nyo? Lho, dada kok nyo. Ngono lho. Ayo iki ya kok. Nyo ayo. Buri kok piye? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimati tenan nyo. Lho iki ya nyo ayo. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi kok piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Isih. Ayo, ayo. Ngantem modar tenan aku. Yo, bener yo. Ayo. Mengkari manut supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, ya. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hoi. Tetep ngajak menang aku. Urung untuk antem kok. Ya. Siap. As. Ayo. Oh, rame. Ngati-hati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan wae. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet e. Jenenge gelut tenan ngenten iki. Iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah pokoke. Yo, pasang kuda-kuda. Yo. Lho, kok saya lirih? Kesel kok. Oh, yo. Aja diempet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Buyer ngene. Nyo. Wah. Ora kaya kowe. Wis luput ngono kok. Weh lah iya. Cengel e padake. Cengel ki lho yo. Awas ngati-hati. Toto. Pasang kuda-kuda. Ya tegel men to kowe, Bang. Iki rak palu nggo nutuki aspal to ben. Modar mbok men. Salah ora. Lah kok wis ngelekar wong e. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Modar kowe, kalah kowe terus. Lek. Luweh modar ya, Bro. Trembelane nak. Nek arenggu kadosa cara malah keson Jambaya Kakang Prembandurna. Mamikir depate, mamikir piyambak.
Panalingan rumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan Om Aneng perang Bratayuda Om ayo ndi sing seneng Anoman aja dikira Begawan Durna kalah karo Senggana kalah karo Anoman yen pancen Anoman bisa nadhahi kekuatane Kyai Cundamanik aku meguru karo Anoman aku meguru karo Senggana nuwun sewu Pramban kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal-babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundamanik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula lah sepira to kekuwataning anak-anak kula mongko Cundamanik niku pusaka kadewatan bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundamanik lah ing atase mungsuh anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundamanik niku pripun to Pramban ampun kaya ngoten kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ado penggawe cidra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu mboten iso meper marang kamurkan sampeyan iki mboten sae kedadosanipun Pramban monggo dipun sarungaken badhe wonten atur ing kunjuk ngarsa paduka Pramban Durna ing Sukalima pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin ngendi nggone lole kentos walu gembal manyar-manyar duk ning Dungkul Wana dadi alas dadi wana karepmu piye Semar kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Durna kowe arep matur apa sejatosipun kula menika ya bingung sapa-sapa kepengin kedunungan Semar sapa-sapa kepengin boyong Semar mila ewaya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil menika mboten prayogi mula sareng kula maneka ngersanipun Gusti Mahanasa tumuntun dewa paring wewengan dhateng kula sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar watun saged ngaturaken Sekar Pudak Tunjung Seta wujudipun Sekar Pudak Tunjung Seta menika dipun aturaken Semar piyayi menika ajeng kula omong slaminipun gegsang Pramban tan Samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking lole kentos walu gembol manyar-manyar duk ning Dungkul Wana dadi alas-alas dadi wana ya ta Semar yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah sarta aku ora bakal mundur kelawan apa yang dadi pamotahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pudak Tunjung Seta tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula dina semengko aku njaluk pamit aku tak ngupaya menyang pidunung Sekar Pudak Tunjung Seta yen wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pudak Tunjung Seta aturake marang Semar Badraya kowe aja cidra ngobaya kowe tak boyong marang negara Ngastina nek sampeyan sing iso ngaturake kula nderek sampeyan Pramban ya Badranaya
Janaka Ndara Permadi. Ya Panakawan ke apa pancen kepara nyata yen to bapakmu duwe panggil Rubana Garing. Nyak saestu. Kowe iki nek rasa omong kami sosoran iki wis pasrahno aku wae reng. Saestu kok, Den. Bapak sing nyuwun supaya Ndara-ndara Pandhawa saged ngaturaken ing winastan Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta Panakawan nggih. Mula Ndara niki kula mesti ngertos Ndara tindak niki mesti ngupaya teng pundi durunge Sekar Tunjung Seta Petra Nalagaring lan apa dene kowe Bagong Taunana Windanana Janaka ora bakal kundur marang Praja Ngamarta yen ora ketemu kalawan ingkang winastan Sekar Tunjung Seta Nalagaring. Nggih monggo kula dherekaken Ndara, monggo kula dherekaken. Mulat para sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kiri-kiri genyo kamelagar angwoking mungsuh haminta lawan hanggrulir sima manabda kadyayun manubra Candra Caca satur pantos mlayu ya Gus. Mandeg Satra Magus Raja Mak mandhep. Kowe ana Satra Bagus Raja Mak mlaku
Kok saya suwe ora cetha ya, Tru. Sapa dene aku jenengmu sapa Kaca Mati Tanwaran? Bakun karo aku. Luwih dhisik pracika ngendi dongko. Wah, sesor basane sing warat. Nadan aku putu nang dudu buta pedha kalwarene ratu Gustiku saka ing biku Kungpura. Aku teki kala salukat katut mbarat. Teki kala salukat katut mbarat dasar kawara nyata. Balik kowe sapa? Pamadya Pandhawa. Satru ing matu karo Raden Janaka. Raden Janaka. Ya Raden Permati. Ya Raden Permati. Kunti Dwi Batso. Kunti Dwi Batso. Mahabau. Mahabau. Ya Sang Kalidi. Ya Sang Kalidi. Dudakesa. Dudakesa. Bambang Margana. Wah, jenenge apik kabeh. Sing mburi kaya kelinci iki jenenge sapa? Takon marang aku. Takon karo kowe sapa jenengmu? Nala Gareng. Nala Gareng. Lana Rageng. Lana Rageng. Sok Dimeja. Sok Dimeja. Bemper Pawira. Bemper Pawira. Porong Saminana. Saminana. Kuwi jenengmu kabeh. Ora nyilih nggone mobil aku. Sing dhuwur sapa? Petruk Kantong Bolong. Petruk Kantong Bolong. Bubur Dimeja. Bubur Dimeja. Asem-asem Pawira. Asem-asem Pawira. Bakso ya kena. Bakso ya kena. Burjo ya doyan. Oh, panganan iblis kowe. Anu maning jajaran. Sing mburi dhewe sapa? Bagong. Bagong. Ya bawor, ya bawor, ya cepot, ya cepot. Toilet, toilet. WC umum, WC umum. Jenis-jenis sikong ora ben mangkel aku buta kok omongane teng kruwil. Arti ndak menyang diten ngentutake jemangka ing suku krenteke ngati. Ora ana maksud kudu bali. Ora ana gawrawar tondo balikake wong lumaku. Ndas buta kang ora janur kuning. Ndak samar ndar sandung wong begitu tak bagas rika. Wani ngrajang presiden buta. Apa kang tak wedeni. Kaji gedhe dhuwur, kurang gedhe ku mega kurang duran ciancu aldo legane atiku. Aji japa mantra. Ora ana jamak lumaring satu meguru padhanging buta. Artawalika dasar yaksa para sangka pabuh babar apa. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kencanging risang mawe gandrung. Kecro ora pandangan. Kopangane boten tatap sida apa ora? Totok gundulmu modar. Perang cakil kok sida apa ora? Mas, Mas, sida apa ora Mas ngono? Oh, cebuta edan ora. Tatap kemudarang sang gograk wandamu, Den.
Iki dadi kaya ngene lho. Rasane babar pisan aku dadi mati kok kaya ngene aduh. Abot lemangan tetepan kalah karo taro aku sarepe sok barang bengak-bengok udyar anggepe ora ndaraku wis kesel isih anggepe wah Gong aduh sorry Tru sorry dengkulmu mlocot kuwi nek kaya arep wangi nuthuk buta malah kowe nang kono ya kapora ayo ndi tunggale mungsa ponokawan mangsa iso menang kowe oh ngene iki malah gelis wae dadak perang tung kendangane wis mati golek buta Gong buang oke opake bagian buang ya Tru ya aku sing mateni kowe sing buang mbek cekat-ceket le biar buang Gong oke oh woi oh buang Gong oke aja nganti ana sing ngurip lho Tru ndak ganggu perjalanane ndara ayo buang Gong oke nya wah Tru kliwatan masa wis tak tuthuk ki ngapusi kowe nanangan banyak nyanyi monyet nyomlo banyak nyat
Truk. Truk isih gereng ya, Truk. Truk galak iki, Truk. Angel dipateni, Gong. Terus yang graji ndase reng. Menemani enak ini men. Lho isih urip terus iki. Gareng mana ndi? Kesel aku. Andang kesel ya grajine gede banget. Abote ra jamak. Nyamat anakku udah belanang apa-apa aku bilang kalian duh ra paham aku iki ngomong apa iki ngomong apa nengulmu melatatmu ngomong nanak ngomong apa duh kok teratapan piye dong ora kowe ora ya piye karepmu nyamran manyepan ya ora natu nyebut tak aja sapa nan nyebut kon ngopo nyemat ini kapan nengulmu melatat nih nyalaman ini sesek Gong ini berarti irunge anu cangkeme ketutupan irung aman-aman jaman naimbang jen podo-podo ambo suruh melotot nyanyi-nyanyi nyanyi iman ini kancaku mati kabeh ratu kusmu kota kaya pan nyanyi dengan nyanyi oh iki sing marah iki nek racetro iki ana nerima iman ini kancaku podo belasah kaya babatan pacing ayo belan ora nyanyi-nyanyi ora nyanyi aku ora iso mangkel urip dhewe nek ora ono nganyang-nganyang ngono aduh nyokot ora itu ora amun meroto imbang yen namanya nunggu tu saiki ora mati mau nyanyi nang senani sing duwe irunge ilang ning mati iki ayo mati irunge dilangi kok ora mati ora padake rumasane aduh cilaka iki terus ya golek buta sing antik-antik ya kita kalau cina betul aku jangan baca dan kita kan baca aku tak kaya kakak kop stop kok kop ada
Kata-kata saja. Gosike rasa kesusu. Gede balik kita. Bumi kunjang kancing langit kelap-lapaton berkin sanging risang mawe gandul Kaca kreke bakal kata-kata kakak. Modar ora. Wis jam 4 liwat ya mak kecil-kecil gede. Ya rampung-rampung. Acik. Si kacang kacang kecil-kecil kuwi sapa, Cik? Truk, ana sing buta pinter nembang lho. endi iki? Acik. Waduh, iki tembang zaman biyen. Si kacang kecil-kecil kuwi sapa, Cik? Sing nandur aku yo nduk yo PN kabeh yo nduk yo aja dicoli Gempak kecil aku wis takon wae. jenengmu sapa? Jika kaya apa keli? Lomba kali ya. Kau pinter nembang. Baca Wiyoga. Oh. Mantan Wiyoga. Baca Wiyoga. Begawa yulu riwayatku ini sedari dulu jadi perhatian jadi musik kebaro ayo musik kebaro tas berapa airmu tas berapa airmu Kowe kok dong rap barang kowe. aku buta modern Mas. Oh, buta modern ya. Kacaku kabeh Jawa iki sapa sing wajani Mas? Bagong ora. Kowe sadar ora Indra? Seneng-seneng ya seneng-seneng ana watese. Heeh. Lihatlah di bawahmu. Pukul berapa? 4:20. Ayo kita teruskan lakonnya. Yo yo. Buya Pangling iki kaya wayah ulun Lesmana ing tengabyan loro. Kasinggihan sabda paduka pukulun. Kula ingkang mayapun Lesmana sowan ngabyan loro paduka Hyang Adi pukulun. Kulup
apa to kang dadi sedyanira dene kita sowan mongko tanpa tinimbalan wale-wale menapa pukulun awrat ngemban dawuh timbalanipun Kanjeng Koko Prabu Rama Wijaya supados kula ngulari wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta pukulun kula sowan ngabiyantura liwang adi pukulun Sang Bathara Wenang ing wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung paringa witedah wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta wigatos namung dados sarana anggenipun ingkang wayah amboyong dhateng pun Kakang Semar Badranaya kundur wonten negaring Pancawati pukulun sesemban kula sarating pandam sumula amadangi jroning pasaleyan ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang dyah manahengkung dereng ngantos paripurna Balacana kasaruswane Raden Janaka Dumraja tanpa harapan karya kagyat sangase prana wau Mulat Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing ngungsun niran padha kadang Arjuna kasinggihan pukulun glenggeng sowan ana wigati apa dene kita sowan mongko tanpa tinimbalan ingkang semisal ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kali pukulun wale-wale menapa ngabiyantur ngersa paduka wonten sukaliraning penggali kula nyuwun pitedah wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta kinarya sarana para pandhawanipun ambuyung dhateng pun Kakang Semar Badranaya pukulun kagyat risang kapirangu rinanggul kinempit kambet dosang regnaning bawana kulup wayah ulun saklorot yakti Sekar Tunjung Seta ulun ingkang ngangadu sarta ulun ingkang kagungan nanging gandeng ingkang nyuwun Sekar Tunjung Seta kuwi satriya loro wayah ulun kabeh Lesmana lan Arjuna aja nganti ulun dinakwa yen to mban cindhe mban siladan Sekar bakal ulun balangake ana ing jagat sapa ingkang disiki entuk wujuding Sekar ya kuwi ingkang kedunungan Sekar Tunjung Seta nggih. Janaka luwih enom nanging kurang trampil trengginas playumu. Aja mbok anggap Janaka kalah karo Raden Lesmana. Ayo
iki wujuding Sekar Tunjung Seta. Kaya apa aku ngeduga ungkup Sekar Tunjung Seta sranane bedan dadane Janaka kelakon kene marganing patimu pal. Ruket-keket ngene rebutan Sekar Tunjung Seta. Sang Arjuna miwah Raden Lesmana nalika semanten kalaning jagat gaweaning para dewa. Sekar mbelah dados kalih ingkang dirasta Raden Janaka. Wujuding Sekar Tunjung Seta dening ingkang diasta dening Raden Lesmana. Wujuding Sekar parandene ulese biru. Semar, aku ingin iso ngaturake Sekar Tunjung Seta. Kakang Semar Jatin aku ingin iso ngaturake nanging direbut dening Raden Janaka wekasan Sekar mbelah dadi loro. Ulese putih lawan biru Kakang. Nggih sabar ampun sami rebutan. Ampun sami regejegan. Pancen pinesti kaya ngeten lakon ingkang kudu sinandhang sampeyan. Kembang sing waune siji belah dadi loro. Sing siji wujude putih, sing siji wujude biru. Niki kabeh wujuding Sekar Tunjung Seta lan Sekar Tunjung Biru. Niki sejatine sampeyan iku nek wis tanggap dadi pralampita tumrap urip sampeyan. Pralampita tumrap gesangipun Ndara Janaka lan gesangipun Ndara Lesmana. Pranyata wujude kalih ning niki janjane siji. Ajeng kula gathuke Ndara. Sekar den gathokaken dados tunggal dening Kelurahan Semar Badranaya. Ical wujuding Sekar Tunjung Seta lan Sekar Tunjung Biru wenteh garwane Kelurahan Semar nenggah Dewi Bathari Kanastren. Ora pangling iki kaya bojoku Kanastren. Iki simbo Pak. Oh mulane kok diombang ngambung. Aku njaluk. Wah. Wong kok nekat. Apa ana disediani njaluk, aku mau njaluk. Aku ngesun ya, Mbok. Ora apa-apa, Bagong. Aja. Ayo.
Bolonge kene ra obah kok ayo-ayo. Wah. Ngambung sapa, Gong? Semar. Ngambung si Mbok Ayu e. Kanastren. Nggih, Kyai. Kowe sowan ngersaning Sang Asih Prana nampa dawuh apa? Kyai Semar mboten kenging kisah saking Nusa Jawi. Kyai Semar kedah pindah momong dhateng para Pandhawa. Ah, Ndara. Kula ora pisah kali bojo kula Kanastren. Mula nek Kanastren pun wis matur, kula ora lunga saka tanah Jawa ateges niki pun dipesthekke dening sing gawe urip. Pancen kula kudu melu Kanastren, mula kula tetep mapan teng Karangkadempel enten tanah Jawa. Ndara Lesmana kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Bungah-bungah rasamu Raden Janaka kowe iso ngukup Kakang Semar Badranaya puluh ora urip ning alam padang yen ora tinunggon dening Kakang Semar ayo nang kene ditemtokke kowe ingkang bisa ngukup Semar apa Raden Lesmana ayo tak ladeni sak gedhikmu Raden Lesmana. Lesmana men dawuh sinuwun teka kowe tiba kaya mentas wae nglakoni bandayuda mugi andadosna ing kawuningan nalika semanten kula rebatan Sekar Tunjung Seta tumunten Sekar belah dados kalih kula pikantuk Sekar Tunjung Biru Raden Janaka pikantuk Sekar Tunjung Seta Sekar mbabar Dewi Kanastren garwanipun Kakang Badranaya tumunten Dewi Kanastren paring dawuh bilih Kakang Semar tetepa badhe mapan wonten ing Nusa Jawi. Bingung raos kula Raden Janaka kula larak satemah kula bandhutukan Raden Janaka. Lah kok dadi Aditi Basaka Dirgantara cinandhak dipununcalaken dening Raden Janaka wiladalah nyikara karo kadange Taruna Prabu Rama Wijaya apa wis jeleh urip kowe Raden Janaka. Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira nuwun sewu iki ana sawijining nalindra yen sampeyan takon lawan aku nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya lho Prabu Rama Wijaya iya dasar Pranyata sinuwun sapa nalindring Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna nelonjong botol ngupaya kang aran Raden Janaka yen wis ketemu aku ingkang bakal malasake ngudi tuwuh lara wirang kadangku Raden Lesmana Prabu Rama ing mestine sinuwun ora usah melu-melu perkara iki perkarane Janaka kelawan Raden Lesmana
Lah nek sira arep ngewahi karo adimu lanang, mongko Janaka kuwi adine Nata Ndrawati, mestine aku ya bakal ngewahi karo adiku lanang. Aja mungsuh Janaka. Nanging mungsuhmu Nata Ndrawati. Rasa ndadakku kian genem tanpa guna. Kuat nadai kadidaning Prabu Rama Wijaya. Teka lamun sira Nalindra pepethinganing para Nalindra. Sinuwun. Sadurunge sinuwun nibake Aji Jaya Kawijayan marata gage sawangan kanthi permana jati. Aja nganti mengko sampeyan keweleh marang kahanan ingkang dumadi. Sawangan dhisik sapa Nata Ndrawati? Kagiat kadrekasan Nata Prabu Rama Wijaya. Kulun boten nginten babar pisan bilih paduka ingkang lenggah wonten ing saing singasana adi papan plengganipun Nata Ndrawati teka paduka sampun nilar dhateng ingkang abdipun Rama Wijaya tumimbal momong dhateng Nalindra Ndrawati menawi telu mekaten pukulun paduka sampun ngiklasaken nilar dhateng ingkang abdipun Rama Wijaya sinuwun Ndrawati dipun seksekaken jagat saisinipun. Mboten wonten ingkang pantes kinarya swarganipun Rama Wijaya kejawi namung Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Lesmana wonten timbalan ora muspra undu-unduane nggonipun Kakang Lawan Siadi prapting Nusuwa Jawa. Sayekti iki dadi jalaran nggonipun Kakang Lawan Siadi nitik marang kasuwarganipun Kakang apa dene sira Yayi. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten Koko Prabu. Marata Balenwana ngendikaning Kyai Semar nalika mbok caosake Sekar Tunjung Biru lawan Sekar Tunjung Seta. Kakang Nayantaka paring dawuh kaliyan ingkang abdipun Lesmana bilih ketingalipun kalih nanging manunggal dados satuga. Sira lawan Arjuna mau sayekti katone loro. Nanging sayekti manunggal dadi siji. Ya Janaka iki besok ing menika dadi kasuwarganmu. Lesmana, aduh Koko Prabu, ayo bali marang Pancawati. Sinambi ngenteni wahyaning mangsa kala tumibaning pasti. Nggonipun Kakang Lawan Siadi bakal antuk kasuwargan Yayi. Jemangkah kangkro sesumbar lendo bumi konceng kumalutuk wah budal saka mbikukung pura wigati males dituwuh lara wirang sedane eyangku ya kuwi eyang Rahwana lan wong ngatu aku ya kuwi Kanjeng Prabu Indrajit ya Bikananda. Rantak-rantak lakuning Prabu Rama lan Ladesmana saut sawandir Gandara.
Sura Sudira Jayane kang durung. Kae Jesuwe ta terus menengo lho ora. Sopo? Aku Begasura dasar Purnata. Anak Indrajit arep nlabung karo Ratu Gustiku. Ayo nek pengin tak untapake sumusul karo gerangamu. Maju jangka. Wah, saut dadi klalar ku andal bawalan. Maghrib. Waduh, mati aku. Anoman wonten dawuh. Lah wong mengkari ngrampunge kok dadak ngopo to iki aneh-aneh iki ngopo? Nentosi padang mboten padang-padang. Kula matke mriku kok petenge terus mawon. Kula anggen kula perang kula mat-matke. Iki wis wancine ora apa-apa. Mangke nek nyaur ora. Ora wis rampung ana sendika wis laken dawuh. Whoa!
tak tutup kelire ngarep pentas wae. Wis rampung lakone kok dombung ae. Anoman barang tak sipat barat ben. Ben bali ning Pancawati. Kresna iya ngawur dapukane rung tepung Anoman kok wis kemomoan ro Anoman. Oh iya ya. Oh iya apa iya. Oh senengane ora. Arep tak elekke kebacut metu panggung e. Wis ngrekoso. Ndara-ndara ndara. Apa? Lho. Aku wis salin Bagong. Waduh. Dapukane ndara-ndara ndara kok wis biasa iki piye? Ayo metu ora kaya. Suwi saya akeh sifat barat tiba papanmu dewi-dewi sing dadi angin ya aleman Alhamdulillah wetan pun ketok temrentang ambung sisan kowe anggere angene iki ora tambung lho aja sembrono Den pun pinesti kula nderek para Pandhawa lenggah wonten ing negari Ngamarta. Ya. Mugi-mugi tansah pinangangan ngaten reman kebagas kewarasan ayem rukun ner ing sambikala. Ya. Dalu menika purwa madya usana pun kelampahan pun kasembadan. Mugi-mugi salajengipun pinaring lancar ing samukawisipun Den. Ya. Suminten bakul tela. Payu ora Pak Gus. Cekap semanten matur kula dalu punika mangke dipun sambet malih Ndara.